Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Dukawan Channel. Jadi hari ini ceritanya seperti biasa bos. Buruan banjir, kita cari ikan. Buruan banjir. Oh gak bos, jadi ini ceritanya anak teman-teman. Iki apa ini banjir, iki harus beli iwak ke, enak lekmat. Datang lekmat ke. Halo Lekmat. Sementara bertiga karena bukan ngarepin duwe tanggungan. Aku jane yo kawan duwe tanggungan ya lho, tapi jenenge kadung hobi pengen jolo. Ya ikutan jolo kere ngono. Berang-berang makan coklat. Berang-berang makan coklat berangkat pokoke wis. Terus Mas Adi dan apa itu jenenge? Masih bengal. Leksi, Mas Tropong pokoke kabeh matur suwun sangat, Bos. Iki aku lagi barlab karena sinyalnya enggak ada, mohon maaf sebesar-besarnya. Terus iki lanjut ngonten Bos ya. Ngonten ae. Timbangane live ngelek-ngelek. Enggak penak. Agak menak. Akhirnya ngontennya kengko wis mengalir ya ngontene. Konten mengalir. Kirim pas piro? Gak akan dapat banyak air ini. Gak akan dapat banyak teman-teman. Soalnya aku tadi malam pas rap nyemayan ki ngujar tak wayo cilik-cilik ngono, njaluk wak cilik-cilik. Oh 20 cm. Pas 20, Bos. 20. Kene ngono piye? Gak wis ngono ketok iki, gak iso dikumul. Lah iki jadi iki sudah ada orang. Wis enek sing mudhun, Bos, Pak. Heeh. Heeh. Dong, jane iwake gak oleh. Ya menang persen. Ayo kan. Ayo. Berarti nang ngisor sih, Adik. Manut lekmat. Lekmat sih. Nang ngisor yo wis pokoke awak dhewe langsung di ngisor. Oke, siap. Lanjut. Cekidot. Nah, iki teman-teman, iki sudah ngisor. Ngisor sih. Dan bisa nek wong sunjo lho. Ternyata. Jadi dibilang. Biasa bos ning waduk petukan batur ngene iki. Banyak salos sih. Aku tidak bimbang pokoknya. Oh, iki hasil leleke. Sepilik ya. Cilik-cilik ya Allah. Cilik bos. Hasilnya. Gak apa-apa. Langsung nyemplung kering ya. Langsung teman-teman. Nah, ki Bro. Mas, dia Mas Gung ulangu. Wih. Iki apa iki? Lemat delane. Nek delane agak tambah bunder ser. Masa? Delane. Ya wih. Lekmat tutorial jolo. Tutorial jolo, Bos. Lekmat. Diane bodho turu tak nangan apa-apa. Bos niku yo nek jolo. Sowi meneduk. Matune tak bluk kok. Kok iki terus. Ini arep jeluk kabeh kok. Jeluk ngalor enggak. Ya Mas Gung. Ono. Dukawane lek jolonan iki gak apa-apa. Jolong iki. Wah, tutorial jolo. Wih. Entek iwake iki. Yo. Abucin. Sedeng. Iki sedeng apane? Sing gak sedeng ki apane? Tenan gak sunah. Tenan pura. Hei. Kan coba syuting lho. Coba syuting sing pangan kok lho. Oh iya. Ya, ngene iki lho, Mas. Iya kalah, Bos. Cepet sing cilik oleh kan wis diomong kan garine. Penak sing cilik. Jadi sing mirang kae ora. Yo.
Kelok. Ki oleh lek mat, Bos. Ki oleh lek mat. Engko dadekne siji tapi ki oleh dukawan. Ki olehku. Saitik tapi agel-agel, Bos. Lah gugu gak nggawa gak nggih jolo dhewe, Bos, nggih. Aku gugu. Sa Bos nek golek iwak ngene iki kungkum. Soale nggogo ning ngubengi rantai suwi. ya dadi rantai bar dijoloi rantene diubengi ngisore ki reget, Bos, soale. Ngisore reget dadi digogoni nek langsung dibatek jolo ning nggo leput ya to. Gak iso. Apa enak gak jolo cilik kae. Nggih jolo cilik menak, Bos. Koduk Tak watune, Bos. tak watune. Pendek-pendek di paus, Mas. Cepet. Awake kuwi tok, Kring. Ya, iya apa to? Dengan iki. Biji. Piye lek mat? Ora tekandut kok. Dikandut. Kene ya. Gue tak epak pas enak ngono. Ini tidak sesuai bro wae cilik-cilik. Biasane dia gagal. Tapi ya anak sing agal ya saiki. Lalu niki lho nek rongsak ya akeh. Lumayan sak kebian piro? Sakebian 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 13. Piro? 13. 13 ekor. 13 ekor. 2 jari 3 jari. 2 jarinan, Bos. Nek dia ning gak dhuwur kana tane waduk, Lek. Coba nyengklek palingnya. Niki Pak nyengset. Betul tadi, Bos? Tadi. Lambo ndi? Umuan. Arep mancing ya? Lah umpanmu apa? Cacing. Masa nggih cacing? Do banteng ya? Do banteng. Dan ombo ndi? Mbun di belah mbun dia. Peran. Peran. Di namat peron. Peran ngulon. Peron ngulon. Peran ngulon, Bos. Ini ada ya? Tak nebar dulu. Gue mau nebar lurus itu. Belajar, Bos. Rodok ini ya, oke, sing sepakan kok ketok. Jadi lek gak mau. Udah cantik, Bos. Iya. Ya ana isikil kayak yo. Ya sing kayak ketok mau. Duh, ya angel. Ya lo cantik ya. Ana, Bos. Piye le mat? Kene. Gawi. Ya lah. Kuwi sing ning gak kono, ning gak kandutane. Ada tak brodol awake.
Tutorial Jolo Bedu kawan. Yalah, cuk. Tengah. Cuk. Oke, Le. Ser. Wede. Wis, terus ning kene bos ya. Tetot. Nah, iki teman-teman. Jadi iki keri loh. Iki keri loh. Iki ceritane iki njolo bos, nyebuwer. Wademen. Iki enek kate iki, kadek koret bos iki. Korete nang omah turu. Korete turu. Turu. Mbok genteni no? Iya. Genteni bos, genteni kate. Mulai ada Mat. spring. Ya. Olah ndi tadi? Iki to. Karo nang Ya iki enek sing agal no. cilik bos. Enek sing agal. Agak si tok-tok ki lho. Terakhir sak menemono ora enek sing gedhi. Anjir sak pira? Iki lumayan. Nanti agal-agal. Sak menemono bos. Tapi timbang lawuh balur. Iya, timbang lawo balur. Boleh. Iki tisok ana kena nggo ngebung wajanmu bolo. Iya. Masa bisa? Iya. Lah nek sak menemono lho. Sak menemono jane gak kakek 50 atau 100 ngono wis. Ngebung isake. Pirang kilo kira-kira? Santing. Iki nek 12. Tenan pora mamu Ini lho. tukang nimbang, Bos. Iya. 12 e jare. Iki dijajal. Pira kring jajal? Ora 12 kilo iki. Luan luweh. Luan. Lumayan, Ono lumayan. bos, lumayan. Ki dadi olehku, oleh cungkring, oleh lek mati dadekno sitok iki awet esuk karena ada yang menak dadi stok bos, gak ndi-ndi ada. Piye? Ono ki lek mat arep njolo neh. Kring belajar jolo. Belajar jolo. Gah aku ngerti apa jenenge. Sing nek nggon gesek ning dhuwur kono. San ya. Ning nggon kene wah tutuk kon gogone wegah to. Biasa. Lah sangkle kok ngono lho, Jan. Iya, Ya rupane njolo ki kok sujane. depan gak bedes, bos. Wis moh. Depan gak bedes. Allah. Aku kawit jam pira wae? Jam 6 ya? Jam 5. Jam 6, setengah 6 atau kene. Jam berapa iki? Iki jam 10 kurang seperempat, bos. Ngono. Paling angko setengah 11 engko pulang. Ngono, bos. Jumatan, Bro. Jumatan gak rokok, cangkem kok disingkal. 1 2 1 2. Wah, ya jan kok lepek ke lho. Lepek digenyirno lho. Lekmat andalan, bos. Aku mbiyen sing belajar lekmat, ngerti lekmat anu ngono kuwi. Terus akhirnya iso. Jajal akhirnya iso, bos. Kopi nemeng tak kring? Di. Ala aku ndek mbing aku. Gak angken nggo kopi reng di. Oh, cek wis. Cek, bos. Kopi hitam. Apa ta, Lek? Ucel apa ya ta? Agam robo ini. Kanjaro sawe. Wah. Wah, ya. Sojo me kok mau enak nduku. Kamera mekan. Wah. San, Kok jelala pas kamera mekan engke. lumayan, bos. Nila merah. Lumayan. Banyak krek tadi. Nyengkrek. Iki saya sore nyengkrek. Ayo munggah. Mare aku enek keperluan no. Teko sore. Keperluan, bos. Masa rene jerali sarapan. Sarapan. Oh, sarapan. Wis sarapan bro kalau sik sarapanku. Wes niki lho, lupa aku nggak habis. Kok gedhok jati ngene apa? Ini apa? Ngene nang apa? Ini mana? Ngene iwan. Ini kan, bos. Tuan dian gitu ini. Ya gitu.
Lho kring. Lho. Ucul lho. Ya sarane nek njolone watonan mesti kan ditanucul. Iya. Negar nih, Mas. Soalnya nyasai watu bos. Piye Lek? Nah, iki teman-teman, jadi hari ini ceritanya kita mau pulang. Iki alatnya wis bundel rapi. Piye Lek, Mat? Jebeber ya, tidak bisa berkata-kata ya. Tangan sudah hancur. Waduh aku ya. Aku demek gaya watu gak gak krasa wis e. Agem-agemen. Iki bos, hasilnya. Iki sepurane bos B gak sida nyusul. Keturunan bumbuh wong ya. Niki lumayan nih. Jam 6 aku. Jam 6. Jam 6 kok kene. Iki oleh wong telu iki to karo iki, karo Lek Mat. Kuru-kuru kayak cengkring. Enggak cengkring. Kring. Ya padha karo kowe kring. Lho, Bos. Padha kring. Didasek tok lho. Tindas itu. Dhewe to cek biyen. Lagi didasek tok. Alhamdulillah bos, iki sing oleh agal-agal iki, mbuh iki pira gak ero. Nggo mujek ya nek iki. Sing cilik kok mujek. Pesen. Wong pesen. Mesakno. Pirang-pirang dina lho nek kok terus anggere golek iwak. Lebone areke gelem. Jolali sing cilik-cilik lho. Lebone areke gembok nang tang. Yo, jek aku no. Dindas setak kok cengkring. Padha. Dindas setak. Dindas setak. Dindas setak bos. Yes. Wan. Udah jipok lho cilik lho, tambah kamu lho. Udah jipok lho. Udah cilik lho. Ngesakno bos iki jenenge kliwan oleh segur loro iki golek iwak apa ta pamit engko omah lho. Jar gak sembut karo tatone delok. Gak sembut karo tatone lho. Ndok sik. Yo le. Penak dengi Lek Mat. Dengi jare oleh sak arku iki tenan pra to Lek? Ya, banyune iki ra patek. Ya gak patek gede. Lah treyo sing jolo merung telu lho, Dik. Nah tak tambahin nah. Aku to. Hah? Mangan aku dhewe. Lho ora apa-apa kok. Heh, lha iki kok jolo nah. Wis jolo nah. Oh, jolo. Ya jipok dhewe moh. Dadi po? Nek gelem. Kurang kowe kok. Jipokno to anu, ti iki barang kok. Ora aku ganggu aku. Lha iki jipon baturmu lho jipokno. Aku wis saya gede nek sepak. Ngono bos. Alhamdulillah bro oleh. Iki ngesakno iki caca iki oleh sithik-sithik takon jipuk. Ben dinggo lawuh. Asline malah enak sing cilik lho asline lho. Ditepungi garek remus ngono to. Setelan bumbu Bali ya iki. Cangkemmu kok ebor. Setelan bumbu Bali jere. Ya. Matur nuwun. Oke bosku, wis ngono ya teman-teman ki. Jatahe ki muji ngono. Ya Lek. Ya. Ada ya kayak tukang adai. Osok. Ya lho. Ono bos ceritanya. Sakmene ya kadung kena jolo. Kadung kena sakmene. Nek mbiyen sakmene iki diculno ben berkembang biak. Lah saiki ya berhubung tidak adanya apa kayak enak iki ya wis digawe wae ngono. 3 jari bos, 3 jarinan ki. Nanti lagi kayak tak tanteng anu Lek, lumayan Lek ki. 12 kilo. Sekitaran yes kurang lebih sak menungnya to. Ini bos. Wis pokoknya ngono ae untuk absen gue hari ini ki kita mau pulang karena hari Jumat. Iki jam sudah menunjukkan jam 10. Wis ngono matur suwun sangat sampun menyupport di Berkenorjo, sampun menyupport channelku. Pokoknya matur suwun sangat. Matur suwun ya. Matur suwun Mas Adi, Mas Tropong wis disangoni. Terus masih apa? Lek si. Pokoknya matur suwun.
Matur suwun sangat. Kabeh pokoke kanggo sing penonton matur suwun sangat pokoke berkah barokah ya. Berkah barokah. Berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Wes ngono wae teman-teman. Untuk absen hari ini saya berterima kasih banyak. Jangan lupa support terus channelku biar semakin mumbul ben koyo baturnya no, Bos. Kayak ngono wae, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Oke, pulang kita. Blowibet lo ngomong wes e. Oh, wademen nih. Bos.